Suasana sore hari di desaku. Mbahku kok ora dipakane mak kok mek ngono tok pitike. Semangka. Mang. Semangka. Apa? Ndak wah neh, Mak. Pirang tahun, setahun pisan to woe. Iki lho, Mak, iki sanu, iki wah ndelik ngono to. Anggur. Anggur apa jenenge? Anggur enak. Tapi kok ndak uwah ya? Apokate ya ora uwah. Sing uwah mesti mek pelem. Rambutan. Duku kelengkeng kowe ya sik lagek gek iki sukete kaya ngene iki. Rambutan. Tapi ndak uwah. Ngono, buak ning kono iki lho. Dome pengen buak sampah. Kayak mbokku diseneni. Buak sampah malah nang kono. Kono diresiki ben resik malah diguwaki sampah karo kae mbokku. Ya wong tuwek wis sepuh. Rada lali. Kayak sing bene ngumpreng-ngumpreng iki. Iki karo jabutingan iki tapi yo angel kalah karo rasa-rasen. Alhamdulillah. Bong-bong. Kupu-kupu terbang melayang, aku lucu, banyak yang sayang, aku suka baby poppy. Iki ora wone mak sir kayane. Mek uwah pirang. Tapi sekali uwah ya akeh lah ya. Sekali uwah akeh. Ngene iki ora enak lho nyapu rambut jus wong duwe anu kok nyatu ora ngejus. Ya 6, pai 6. Wes kabeh tak lebokne wis tak pakan. Kae, ya? Oke.
Kok penek-penek. Ayo, lho. Lendi, oke. Dene suarane. Ya. Ndek enek suarane. Sing cilik tambahno ya pengen dolanan tenan. Ket mang. Ndak oleh akeh motor, engko ketabrak ya. Loh, Mbak Akila, ndak ngaji lah. Hah? Ndak ngaji. Painem iki karekan sing rong kecekel, gek dicekel iki. Ha, Nem? Hah? Gek dicekel. Kupu-kupu terbang melayang. Ndak mak digandeng nih, Mak. Kau wis mulai ta, Pep? Jam pira? Weh, piye ta? Dipong.